Raras rening griya ana sengkala saka kulon tulak saka wetan balik mengulon saka markase Taruna Budaya ana sengkala saka dhuwur wong tulak saka ngisor balik dhuwur ya alon-alon balik kersane Gusti sing paling pungkasan utawa sing paling ragil rujune dhewe ana sekolah saka ngisor tulak saka dhuwur balik mengisor iling-iling kowe aku sinden-sinden selagi belajar gulungan iki mang karo sing ngejob karo sing tojob lan sing rumangsa ngutang 10.000 iling-iling wong sapa sok sing kedunungan napas besok bakal tumekane ing pati wong nak kepengin uripe baldatun tholibatun warahul ghafur kudu ahli sedekah aja mikir tangane dhewe kudu mikir tangane liyane kepengin jang cepet munggah swarga nanggap Taruna Budaya leres apa mboten ayo jaran loro kembali kok diseblakne dhuwur ngarep ayo digotong royong nyambut gawe koyok dapat dan intri bergadak makaryo kan